النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد قال لهم هارون من قبل يا قوم إنما فتنتم به وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى. قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعن أفعصيت أمري. قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي. Walakot kola lan teman-teman dawuh atau nasihati lahum maring kaumi Musa atau lahum maring Bani Israel sopo Harun sopo Nabi Harun oleh nasihati qabla ayyar ji'a ing dalam sedurunge ento bali sopo Musa isine nasihat ya qaumi innama futintum bih ya qaumi he kaum ingsun innama futintum angin pestine den uji sira kabeh den tes sira kabeh bihi kelawan ikilah ijl iki anak sapi sing dituhankan bihi ail bil ijli ngene anak sapi sing dituhankan wa inna rabbakum lan sak temene pangeran sira kabeh iku ar-rahman iku pangeran sing rahman. Fattabi'u mongko wala anuta sira kabeh ni ingsun bi ibadati ing dalem nyembah ning Allah sing Rahman wa ati'u lan ta'ata sira kabeh amri ing perintah ingsun fiha fi ibadatir Rahman fiha ay fi ibadatir Rahman ing dalem nyembah Allah sing Rahman. Qalu padha jawab sapa Banu Israil lan naproha alaihi akifin lan naproha ora bakal gingsir-gingsir kita atau selalu kita nazala tegese selalu kita alaihi ing atase ijl iku akifina iku nyembah kabeh ala ibadatihi ing atase ibadah ning ijl muqimina tur mukim kabeh manane jumeneng kabeh hatta yarji'a sehingga bali ilena maring kita sapa Musa mun saniki Musa pun wangsul kala dawuh sapa Musa ba'da rujuhi sause baline Musa ya Harun he Harun mau te apa iku manaa ngalang-alangi apa maka ing sira Izra'eta nalikane ningali sira hum ing Bani Israil mbok tingali dulu ingkang sesat sapa Bani Israil oleh sesat bi ibadatihi kelawan nyembah ning gone ijl Allah tatabian mau te apa iku manaan yang menghalangi apa maka ing sira Allah tatabia ing yen to anut sira ni ingsun apa yang menghalangi kamu mengikuti saya maksudnya utaila iku zaidatun zaidah la utaila iku zaidatun zaidah afa asyaitan tundurakani sira amri ing perintah ingsun bi iqamatika kelawan jumeneng sira benaman ing dalam antarane wong ya abudu kang nyembah sapa man khaira wa ing saliyane Allah taala. Qala dawuh sapa Nabi Harun ai Harun yabna ummahe anak ibu ingsun bi kasril mim yabna ummi wa fathiha lan fathil mim yabna umma kados kira amasyura aroda ngersakno sapa Musa aroda ngersakno sapa Harun ummi yabna ummi wa zikruha tenutur ummi ku a'tafu iku luweh melas liqal bihi maring atine Musa luweh golek kewelasan liqal bihi maring atine Musa. Dawe Nabi Harun la ta'khud bilihyati aja njupuk sira utawa nyengkram sira bilihyati ing jenggot ingsun. Wa kana lan ana sapa Musa iku akhudha ngalap sapa Musa ha ing lihyata Harun bisimalih kelawan tangan kiwane Musa. Wala birosi lan aja nyekel das ingsun. Wakana lan ana sapa Nabi Musa iku akhudha ngalap sapa Musa sya'rahu ing rambuté Harun biamihi kelan tangan tengene Musa khutban kelawan muring-muring kelawan duka. Inni sak temene ingsun khosyitu ku kuwatir ingsun nawi tabatu lamun anut ingsun ka ing sira.
wala budalan mesti wajib ayat tabi'in ento anut ingsun sapa jamun sapa sekelompok miman sanging wong lam ya'budu kang ora nyembah sapa man al ijla ing pedhet antakula ento ngucap sira farraqta bani Israil farraqta gawe pisah-pisah sira gawe kelompok-kelompok sira bena bani Israil antarane bani Israil wa takhdubalan murka sira ali ing atase ingsun walam tarkub lan ora neliti sira tantang zir tegese ora neliti sira kauli ing pengucap ingsun fima ing dalam perkara ra'aituhu kang ningali ingsun hu ing ma fi dzalika ing dalam mengkono-mengkono ikilah fi dzalika fi dzalikal qauli Kala dawuh sapa Musa fama mongko te apa iku khotbuka iku sing dorong sira ya Samiri saknuka tegese keadaan sira ada ingkang mendorong ilama maring perkara sonata kang agawe sira ya Samiri yuhe Samiri Kala jawab sapa Samiri basurtu ngerti sapa ingsun bima kelan perkara lam yabsuru kang ora ningali sapa ngakeh bihi ing ma bilya iwata bima lam tabsuru bihi alim tu tegese ngerti ingsun ma ing perkara lam ya'lamu kang ora ngerti sapa ngakeh hu ing ma faqobat tu mongko njupuk sapa ingsun qabdotan ing sak genggam min asarir rasul saking bekase rasul min turabi asari khafiri farurusir rasuli tegese sangka lemah sing dijak tracake jarane Jibril sangka lemah sing dijak sing diinjak tracake jarane Jibril Jibril tegese Jibril fanabattuha mongko ndakok ingsun ha ing ikilah qabdah alqaituha tegese numiban ingsun ing qabdah fi suratil ijli ing dalem bentuk pedhet bentuk anak sapi al-musahi ingkang den cetak wa kadzalika lan hale kaya mengkono-mengkono kabeh sawalat ngridu zayana tegese ngridu limaring ingsun apa nafsi awak dhewe ingsun wa ulkilan ngibano ingsun fiha ing dalam ikilah qabdah an akhudha utawa fiha fi nafsi aku ning atiku berkhayal utawa mengandekan an akhudha fiha fi nafsi an akhudha ento ngalap sapa ingsun qabdatan ing sak genggaman min turabima saking turape perkara debune perkara zikra kang mesti disebut apa ma wa ulkihalan ngibano ingsun ha ing qabdah alama ing atase perkara laruha kang ora ana roh iku mujud lahu kudima nak wis tak tumibakno yasiru mongko bakal dadi lahu kedue ma ruhun apa ruh wara itu lan ningali ingsun kaum maka ing kaum sira subhanallah taala biku goleki sapa kaum maka mingka sangi sira antas ala ento gawe sira lahu maring kaum mika ilahan ing pangeran fa haddatsatni mongko nyritakni ning ingsun apa nafsi apa ati ingsun ayakuna ento ana apa dalikal ijlu mengkono-mengkono anak sapi iku ilahahum iku pangerane Bani Israil to kaum mika Kala dawuh sapa Musa lahu maring Musa Samiri sapa Musa nabi. Kala dawuh lahu maring Musa Samiri sapa Musa nabi. Fadhhab mongko minggato sira mimbenina saking antarane kita. Fa innalaka mongko sak temne iku kedue sira fil hayati ing dalam masa penguripan sira. Muddati hayati tegese masa penguripan sira antakula yen to ngucap sira. Liman maring wong roe tahu kang ningali sira hu ing man lamisasa aja parek-parek sira utawa aja bersentuhan sira la tuqarribni tegese aja marek-mareki sira ning ingsun fakana mengkono sapa Musa Samiri iku yahimu iku haim sapa Musa Samiri yahimu iku mlaku tanpa tujuan kluyar-kluyur sapa Musa Samiri fil bariyati ing dalam daratan wa idza masana likane gembok sapa Musa Samiri ahadan ing suci aw masa utawa gembok ing Musa Samiri sapa ahadun wong suci humma mengko diparingi lara panas sapa almas wal malmus maksudnya jami'an halis kabehane wa innala kalan sak temne kedue sira mau'idan ana perjanjian li azabika maring jatuhe siksa sira lan tukhlafahu kang ora bakal den sulasene sira hu ing mau'id to lan tukhlifahu kang ora bakal nyulayani sira hu ing mau'id bikasril lam lan tukhlifahu elan taghiba tegese ora bakal ghaib sira anhu saking azab wa bi fathiha lan tukhlafahu kados kira masyhur bal tu pasal tegese balik den arahno sira den giring sira ilahi maring azab wangzur lan ngalono sira ila ilahika maring pangerane sira allazi rupane ilah subhanallah dzalta kang dadi sira asluhu dzalil tabilamaini ulahuma tikawitane lamaini ku maksuratun khudifat den buang apa lam takhfifan dumta tegese langgeng sira alih ing atase ilah akifan iku sing nyembah mukiman tegese sing nyembah ta'buduhu kang nyembah sira hu ing ilah lanu harriqannahu yaktine bakal ngobong ingsun hu ing ilahaka binari kelan geni sumalanan sifannahu
mongko nuli bakar nyawur-nyawurna ingsun menyebarkan ingsun hu ing ilahaka fil yami ing dalam lautan ya nasfan kelawan nyebarno tenan nuzriyan nahu tegese bakal nyebarno ingsun hu ing ilahaka fiha wa il bakhir ing dalam padang utawa luase segara wa fa'ala lan ngakoni sapa Musa ba'da dzabhihi sause nyembelih Musa mak ing perkara zakaruh kang nyebut sapa Musa ing maksude sause nyembah napa nyembelih pedhet innama ilahukum amstine pangeran sira kabeh ya sak temene pangeran maksudnya iku Allah alladzi iku rupane Allah la ilaha kang ora ana pangeran kemujud ilahu kecuali Allah wasi'a jembari sapa Allah kula ing saben-saben perkara apane ilman pengetahuane tamyizun utawi dawu ilman tamyiz mukhawalun kang den pindah alil fa'ili sanging fa'il wasi'a tegese napa luas utawa ngliputi apa ilmune Allah taala se'an ing kullase ing saben-saben perkara kadzalika naqussu 'alaika min amba'i ma qad sabaq wa qad atainaka min ladunna dzikra pun kula terangaken pokoke intine cerita niku Allah janjeni teng Nabi Musa sak sampunipun mengalahkan Fir'aun niku Musa badhe disukani kitab napa Taurat. Jadi semua sejarah niki sause ba'da halaki Fir'aun, ba'da halaki napa Fir'aun. Walhasil intinya cerita Allah Ta'ala menjanjikan Musa untuk menemui di Turi Saina untuk menerima napa Taurat. Karena secara teori kerasulan ya utawi teori kepemimpinan tentu Musa tidak tega meninggalkan umatnya yang masih rentan secara tauhid masih rentan sehingga Musa masrai Nabi Harun segamane ngeten sekira usah melok nampa Taurat cukup bina kaum Nabi Musa sing ditinggal nampa napa Taurat dan itu hanya 40 hari namun pinten 40 hari ini perlu dicatat dan itu hanya 40 hari. Dalam 40 hari niku Nabi Musa munajat teng pangeran teng Turi Sina sambil menunggu datangnya Taurat. Tapi dalam masa yang sesingkat niku wonten tragedi, wonten apa? Tragedi. Di mana Musa Samiri ini kreatif damel anak sapi sing dituhankan. Bareng wis dituhankan anak sapi ini intinya ajaib. Ajaib cara wong goblok pokoke iso ngomong iso macam-macam walhasil jare Musa Samiri Musa iku bento pangeran ning kene kok digoleki jenenge napa hadza ilahukum wa ilahu Musa fanasiya iki pangerane ya pangerane Musa tapi Musa malah ribet goleki pangeran pangerane ning kene kok digoleki ning napa gunung terus masyarakat intinya itu hampir mayoritas yang ditinggal itu tertarik terus nggih melok nyembah. Ketika melok nyembah niku Nabi Harun ngendikan ya qaumi innama futintum napa kamu itu iman kamu diuji dengan adanya ijel anak pedet sing ajaib sing mengesankan bahwa itu layak dituhankan layak napa dituhankan. Jarene kaum Nabi Musa kowe ku nabi-nabi wakil ya, nabi duplikat ya, nabi-nabi ora permanen. Nak sing ngandani Musa dhewe ya ngandel, tapi nak sing ngandani kowe gak napa ngandel. Nah niki terus lan niki dadi pelajaran ya kangge umat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ila yaumil kiamat. Begini ya, nak cara teori tauhid. Mboten teori ilmu kalam niki kula ngomong teori tauhid. Sebetulnya masalah iman itu keputusan al-hujjatul balighah, satu argumentasi yang ilmiah. Mestinya andekan Nabi Musa itu tidak sekedar dituri Sina tapi benar-benar meninggal, ini ku kabundut. Harusnya kaum Musa itu juga imannya ada rubah. Andekan Nabi Musa kabundut sekalipun, harusnya kalau imannya itu pakai nalar yang sehat, imannya tetap tidak nopo. Lalu ditinggal 40 dino kok rubah nopo iman. Nah cara keyakinan kula dan saya bertanggung jawab di depan Allah. Zaman ditonggoni Nabi Musa sing jenis iki ya wis gentho, wis ora iman. Dadi ora usah ngenteni Musa ditinggal ning turi napa? Sina. Dan iki rungokaken. Masalah iman itu sibghatullah. Wa man ahsanu minallahi napa? Jadi begini ya, orang-orang inilah yang zaman ditunggoni Nabi Musa, ya ditunggoni Nabi
Nabi Musa disebut wajah was Nabi Bani Israil al-Bahra fa'atau ala qaumi ya'kufuna ala asnamil lahum qalu ya Musa allana ilahan kama lahum napa alihah. Niki ngetokno nek Quran itu sesuai sedanten. Orang-orang ini pula yang ketika diselamatkan dari Bani Israel kemudian Mbak Musa dijak melalui beberapa pulau. Ketika setelah selamat saking Fir'aun dan sama Musa dijak melaku di beberapa pulau, ngerti sebuah komunitas kaum sing di tradisi nyembah ning berhala. Terus kamane terus usul. Di pangeran kok abstrak. Di pangeran kok apa? Abstrak. Nyekel ra iso, ngelus-ngelus ra iso. Wa ij'alana ilahan kama lahum alihah. Di pangeran semodel ngono lho. Dadi iso disasajen, iso pesta, iso macam-macam. Pokoke pangerane ora napa abstrak. Mulane wong Islam nanti saiki bingung kan ngadepi pangeran sing napa abstrak. Dicekel ra kena, kon nyaur utang kadang ora gelem. Wis didongani bolak-balik ora mesti nyembadani. Padahal kene kon yakin pangeran mesti wajib nyembadani. Angger donga mesti disembadani. Yo aku, nek ngono utangku akeh donga disembadani. Tapi kiai ini mending ngene, tapi kowe kudu yakin nek pangeran oleh sak karepe dhewe ya alu mayasa. Piye? Atene yo kon yakin nek melok nyaur. Tapi pangeran ora wajib melok nyaur, ora melok utang niku. Ora melok utang kon melok napa? Balik Joko sing ra payu rabi, pangeran ra butuh rabi kon melokno mayu, ya ora melok-melok. Di satu sisi kita kon yakin pangeran mesti nyembadani donga. Di satu ya sisi yang lain kon yakin nek wa yafalu napa mayasa oleh sakarepe dhewe. Akhirnya kan yo ngoten niku cara wong sing cangkem elek atine pas-pasan kon. Konsep Tuhan Islam itu membingungkan kan. Konsep Tuhan Islam napa membingungkan. Jadi itu yang dialami kaum Musa, yang dialami kaum Musa. Sehingga mereka itu rindu terhadap personifikasi Tuhan, bahwa Tuhan itu harus diwujudkan dalam bentuk materi. Mulane usul ning Musa, ij'alana ilahan kama lahum napa? Musa ya kudu di pangeran sing nek dicekel-cekel. Wes terus Nabi Musa duka-duka inna haula'i mutabbarum ma fi wa batilum ma kanu ya'malun. Apa yang mereka lakukan itu bodoh sekali. Apa yang mereka lakukan itu bodoh sekali. Terus dari Musa, wabatilum makanu ya'malun, dan yang mereka lakukan itu tidak ada artinya. Ampun, walhasil Nabi Musa wafat periode Isa dan sebagainya. Niki ben sampean ngertos mawon. Kecenderungan manusia mulai Nabi Nuh, awalu rasulin bu isa fil ardi Nabi Nuh. Nabi Adam itu bukan rasul. Rata-rata ulama darani Nabi Adam itu nabi. Sing awalu rasulin bu'itsa fil ardi sinten Nuh, sinten zaman Nabi Nuh niku kecenderungan masyarakatnya juga senang personifikasi Tuhan, sehingga yang namanya Tuhan itu minimal terwakili oleh bentuk-bentuk fisik ya, minimal apa? Terwakili. Mbok iku bentuk pahatan, bentuk wit gede, watu gede, pokoknya terwakili. Sehingga zaman Nabi Nuh nggih pun keteter, pun kesulitan nerangno bentuk Tuhan yang terwakili. Ya, bentuk Tuhan sing napa? Terwakili. Begitu juga dok Nabi Musa, mereka juga kepengen duwe berhala sing mewakili Tuhan. Walhasil wala-wali zaman ono Yesus Kristus yang punya mukjizat spektakuler. Sehingga mereka menganggap kehadiran Yesus yang mewakili napa? Tuhan. Akhirnya mulai ono sing darani iku pangeran, ono sing darani sisa salah, trinitas dan sebagainya. Era Nabi Muhammad makanya Nabi Muhammad dianggap Nabi paling sukses. Ini disebut Nabi Sayyidul Awalin wal Akhirin. Tapi suksesnya Nabi itu justru karena ketidaksuksesannya itu. Mereka ora tahu di mukjizat. Jadi wong mau kecewa mbek Nabi iku perkara nek Kanjeng Nabi iku rapati hebat, tak lucu. Tapi tauhid sukses. Jadi misalnya penggemar Nabi kecewa. Nabi diantem ya kok sempal. Ya sering ra duwe. Paham? Kanjeng Nabi nganti kapundhut itu diutang wong Yahudi digadekno baju rompi. Ya nganti digawa kapundhut. Mana akeh umate diutang nganti mati. Iku ya ana tarehe lho. Mergo Nabi iku gak ada utang ngantos dibeton apa? Kapundhut. Hasil suatu saat Nabi gak di dhuwit, keluargane butuh dhuwit terus utang tanggane wong Yahudi. Jadi cerita ora utang mantu iku wis Nabi udah mantu suka-suka kok Istina Utsman. Mulai dhisik wong utang mantu iku isin, Pak.
Ajane ya janggal wong dhe mantu Utsman kok ora utang sinten? Utsman. Padahal Utsman ku kaya raya. Napa? Dadi nak mertua ora utang mantu iku kuno, paham sejarahe napa? Mila utang Yahudi. Utang Yahudi jarung Yahudi dinyak. Mat, jaminane opo? Jare Kanjeng Nabi lho, ana aminun fil ardi wasam. Pangeran langit tuh percaya aku kok ora percaya. Dari cara koyo utang ra jaminan aku iku santri. Jarung Yahudi wah cara wong Islam mat nak cara aku ya ora. Walhasil akhirnya kompensasi kesepakatannya nganggo jaminan. Akhirnya farohanahu dir'an. Jadi wonten baju rompi perang dijamin sinten Kanjeng Nabi. Lane semua kitab fikih nak kitab rohni iku dalile Kanjeng Nabi utang wong napa Yahudi. Jadi akhirnya Kanjeng Nabi sayyidul awalin wal akhirin, tapi umat ulama ngenang beliau duwe utang nganggo jaminan rohen, paham ya? Mulane agar ning fikih kitab rohni wa dalil fi dzalika. Cerita Nabi ne utang, paham ya? Lha lucu. Wong sayyidul awalin wal akhirin kok dikenang diutang, paham? Paham ya? Itu tapi tidak apa-apa, justru kelebihannya Nabi dengan tanda kutip yang kelira-kelirane urusan dunia niku. Nate umatnya kecewa, Nabi nak perang ya kalah, perang Uhud kalah, wajahnya terluka, untune sempal. Ya akhirnya matilah kadang-kadang itu kepikiran, laula utia mislama utia Musa. Nabi buat ditungkat-tungkat ajaib kayak Musa. Nabi mboten gak ada. Baju Antakusuma kados Ibrahim nggih mboten gadah. Ibrahim gadah baju napa? Antakusuma. Sehingga nek nak diobong ra apa-apa. Dan baju itu pula sing diwarisno Nabi sinten Yusuf. Kok Ibrahim diwarisno Nabi Ishak, Ishak diwarisno Nabi sinten Yakub, Yakub diwarisno Nabi sinten Yusuf. Lah komis ini pula sing disebut alquhu ala wajhi abi ya'ti napa basira. Ya, itu komis yang punya kekuatan nak napa ulqiya ala maridin ufiya. Ini bukan Nabi ra duwe Antakusuma kados Yusuf marisi saking Yakub, Yakub saking Ishak, Ishak diwujud Ibrahim nggih mboten gadah. Wae ra ndek apa. Mboten gadah napa? Nggih repot. Umat lah kadang nggih kecewa kadang tapi kecewanya hanya sama Nabi. Nggih, kecewanya hanya sama Kanjeng Nabi. Dan kecewa sama Nabi itu ujung-ujungnya paling banter. Iki hamba pilihan cek sabari. Nek napa? Cek sabari. Tapi tidak pernah kecewa terhadap konsep Tuhan. Nggih, tidak pernah kecewa terhadap konsep Tuhan. Niki eling-eling. Bahkan kula wani urip, wani dadi ulama gara-gara konsep niki. Artinya dengan konsep ini kalau dadi ulama rapati beban. Dadi ulama nek keliru malah apik, paham. Sementing ora selingkuh. Sementing dosane ora napa? Selingkuh. Karena itu akan menetapkan sebuah hukum Islam dan kebenaran sejati itu masih milik bersama, masih milik apa? Bersama. Sama tak cerita nih, Kanjeng Nabi saking ngetokno basaria ini, ku nate dahar nih cerita tentang hayati sahabat. Jadi Nabi itu menunjukkan sekali kalau dia itu udah ideal, kalau beliau itu udah ideal. Tadi cara mriki itu mangan neng teras, wonten gundukan tanah di depan dalam beliau itu Nabi teng dhuwur mriku terus dahar. Darahnya lungguh nyingkrang, cara mereka ini mutakian dulu lungguh nyingkrang. Soalnya gak pria iblis. Pokoknya intinya gak apa? Pas dahar ngoten wonten mumisan liwat. Mumisatun badiyatul lisan. Wis lonte cangkem elek. Dadi wis lonte cangkem elek. Lah niku liwat. Ungzuru ila nabil Islam, delok le nabi Islam. Yaqulu kama yaqulul abd. Nak mangan koyo budak. Koyo napa? Budak maksudnya gak pria iblis napa? Gak pria iblis. Jare Kanjeng Nabi tenang mawon. Nggih wonten sahabat-sahabat. Waman a'badu minni, ya aku pancen budak terbaik. Maksudnya lonte itu tentu budak-budak belian, budak wong. Tapi maksudnya Nabi itu budake pangeran. Saya memang budak terbaik. Nabi ya ngoten mawon. Sesuk takok Nabi. Ndak maksud temen iku piye? Nabi kok mangan ana wong liwat ra ditawani. Jadi maksudnya mangan dhewe ra gelem napa? Wis jare Nabi fakuli, kamu silahkan ikut makan ya. Moh, tapi jupukno. Saya tidak akan makan kecuali kamu ambilkan. Dijupukno. Bani dijupukno Nabi. Lontene cek mendingan. Ndak. Sing minfika, sing wis mbok kunyah kowe, sing wis ning cangkem. Lha dituruti wae Nabi. Kurma sing mun dikunyah itu diambil lagi, dikekno. Dikekno terus si lonte niku makan. Barokahe makan idune Kanjeng Nabi. Dekne udah dadi mukminah.
Terus hasanatul lisan. Jadi dalam cerita-cerita sahabat, hampir basyariah Nabi itu sisi mukjizati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena semakin Nabi ketok basyariah, beliau akan berstatus Abdullah wa Rasuluh. Berstatus Abdullah Rasuluh kaulane. Tapi atek nganti keterucut beliau di mukjizat spektakuler, rawan dipersepsikan sebagai itu Tuhan. Karena manusia punya kecenderungan Tuhan yang abstrak itu wujud, nggih. Tuhan yang abstrak itu napa? Coba orang Islam diam-diam kan ya janggal. Woi ahli sunnah wal jamaah mbek Mu'tazilah bantah-bantahan gak berber. Kula niku wingi mulang teng Ma'had Ali niki kula cerita. Ahli sunnah iku gawe konsep Tuhan yo bingungno. Dadi sumber nak ning swarga iku wong roh pangeran. Roh napa? Mu'tazilah ra ngandel. Ora ana pangeran iso diroyi. Piye pangeran berstatus qadim azali. Sing berstatus qadim azali manusa piye berstatus hadis. Berstatus makhluk, berstatus hadis. Tentu perangkat-perangkat al-hawadis tidak akan bisa menangkap sesuatu sing qadim dan azali. Pemeneh piye cara Quran la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Sehingga Mu'tazilah yang ngotot. Ora ana ning swarga wis ora ana ndelok pangeran. Soalnya swarga ya enak ngeloni widadari terus ora ana jenenge napa? Lha mayatane ngoten, terbanyak cerita swarga itu widadari ya. Nek jare kanca kula, jenengan roh sebab ya Gus. Wong saleh anak ing swarga dikek widadari akeh piye. Rata-rata ning donya bojone elek. Dadi ku pangeran iku sakake dijoli napa? Napa? Dijoli. Iku bojone elek mbok sitok, paham. Lah wong nakal gonta-ganti pasangan. Mulane sampeyan ora usah dijoli, paham. Mergo gonta-ganti napa? Pasangan. Ah, wong saleh nakale sok mben. Sampeyan nek ning swarga gonta-ganti napa? Pasangan. Mergo bojone pirang. Dia memang begitu. Nabi dulu ya kalau dawuh gitu. Sapa sing ngombe arak ning donya sampeyan ora ngombe teng akhir. Memang polanya begitu. Nah, bukti bahwa ahli sunnah sendiri mengalami kebingungan begini. Nak wong swarga iku roh pangeran. Artinya kan ya roh pangeran. Orang di surga itu punya area ndak punya. Yaitu area surga itu. Dan tentu antara area yang melihat dan objek yang dilihat al-mubsor mesti kan ono unsur tempat. Nak sing delok ning swarga sing didelok nggih nang kawasan napa? Swarga. Pada ahli sunnah ya duwe problem aja sampai wong Islam meyakini al-hulul wal jihad. Aja sampai meyakini pangeran duwe tempat. Paham? Paham? Kondarani roh tapi kondarari munazzahun anil hululi wal jihad. Jadi yang muni roh pangeran ning swarga, tapi kowe aja yakin nak pangeran duwe nggon. Akhire munine bingung no. Roh pangeran tapi bila kaifin walan khisarin. Roh tapi ra iso mbayangno ya ora iso gebak. Maksudnya roh tapi ra paham. Gak ada ra. Cara disingkat roh tapi ra paham. Bila kaifin walan khisarin. Roh tapi ora paham. Nak jare cangkem elek. Lha ora paham kok ngeklaim roh. Wong ra paham kok ngeklaim. Ya memang konsep Tuhan itu supaya la ilaha illallah, bahwa Allah itu mukhalafatul lil khawadisi, laisa kamitslihi syai'un. Akhirnya kaidah final ahli sunnah juga Mu'tazilah juga semua ulama seluruh dunia, kaidah finalnya tetap berdasar laisa kamitslihi syai'un, atau dalam bahasa akidah disebut mukhalafatul lil khawadisi. Akhirnya ahli sunnah juga ulama seluruh dunia bayangkan Tuhan itu hanya ma khatara bi balika fa wallahu bi khilafi dzalik. Pokoknya yang kamu andekan tentang Tuhan dan kamu pakemkan begitu, ya pokoknya tidak begitu lagi. Akhirnya misalnya gimana ngene kowe bayangno ning swarga roh pangeran, sowan pangeran. Aku ning pojok iki sowan iki, pangeran ning singgasana iki. Ya ora ngono. Kok nak ngono situ hulul walji. Nak ora ngono apa ngene ya ora ngono meneh. Itu menunjukkan bahwa yang bingung tidak hanya orang awam, ahli sunnah sendiri ngarang kitab sak jilid-jilid ya bingung, paham? Dan saya karena orang alim tahu kebingungan mu'alif itu saya tahu, paham? Lah kalau sampean orang awam wis melok wae percaya nak ning swarga roh pangeran. Tapi yo ngene mau bar muni roh dikandani mbek ulamae bila kaifin walan khisarin. Roh sing ra iso ngreka-ngreka. Terus bingung kan? Roh tapi ra paham. Wong ra paham kok muni roh. Paham? Ya sudah.
Ya sudah begitu. Dan kebingungan ini kita bawa sampai mati. Gak apa-apa, cara kula gak apa-apa. Senam otak gitu tidak masalah. Toh pas kowe bingung ora roh pangeran, ora roh detail, kowe sampean sibuk ngeloni widadari ya bar to. Lane gambarane Quran inna ansha'nahunna insya'a faja'alnahunna abkar. Sing trauma-trauma di bojo elek wis pokoke ngeloni widadari perawan. Angger dadi rondo perawan meneh. Engko rondo meneh perawan meneh. Wis wibu ngono. Lah daripada debat sampai Mu'tazilah. Jadi kamane ahli swarga ora sida bakas akidah ilmu kalam. Do sibuk faja'alnahunna abkara uruban napa atroba. Dadi mergo engko golek pangeran nggih bingung. Jadi waliane cerita tentang hikam. Nek hikam kan ceritane walian, ana wali sing kelas A. Jadi mulai ning donya pikirane iku ben roh pangeran. Bukrota wasiya kayak wali-wali top kan warzukna an-nazar li wajhika bukrota wasila. Kulon pokoke teng swarga jaluk kula sitok Gusti. Roh jenengan bukrota wasila. Bareng wali-wali papan atas kelangan kancane. Ya padha waline tapi papan menengah bawah. Kelangan kancane. Dhisik wali-wali kanca kita ning ndi? Digoleki kok meneng pawon mangan. Terus akhirnya ditakoki. Sing wali papan atas. Lho, padha-padha wali dekne kok gak sowan pangeran men mangan ae. Terus jare kancane, iku zaman dadi wali, orientasine men mangan enak. Dadi pangeran males dekne men mangan enak. Dadi ning swarga te bagian ning pawon men mangan. Kadekne trauma ning donya kere ora tau mangan enak, dadi ning swarga napa? Mangan terus. Jadi konsep Tuhan itu ya hanya la ilaha illallah. Tidak ada wujud yang hakiki kecuali Allah piyambak. Tapi ketika konsep Tuhan itu dikaitkan dengan posisi manusia, kalau balik, ketika konsep Tuhan itu dikaitkan dengan posisi manusia, di mana melihat harus pakai mata, meraba harus pakai kulit dan sebagainya, tentu akan tidak ketemu, akan tidak ketemu. Karena manusia itu bisanya melihat pakai mata, merasakan pakai hati, tentu ingin merasakan kehadiran Tuhan itu kayak apa. Nah penasaran ini dibablas no setan kon mersonifikasi nopo Tuhan. Akhirnya dong mereka Tuhan. Ana sing bayangno kaya Yesus Kristus, ana sing bayangno kaya Hubal, ana sing bayangno kaya Lata Uzza. Nak sing zaman Jawa kuno bayangno ning wit gedhe, ning watu napa gedhe dan sebagainya. Jadi bahaya sekali personifikasi napa Tuhan. Paham gini perlu kula aturaken. Sebab itu ketika orientasi sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membicarakan Kanjeng Nabi itu lebih baik, lebih napa? Baik. Karena paling janggal sithik-sithik. Nabi kok gak sakti, paling dadi rasan-rasanan tok. Ya kan normal. Lah Kanjeng Nabi itu seneng ketika beliau didiskusikan sahabatnya itu tidak apa-apa. Yang penting jangan sampai mendiskusikan Tuhan. Karena itu bahaya, sensitif sekali. Napa? Sensitif sekali. Nggak sama tak ceritani. Kanjeng Nabi nunggu ganteng, pinter terus sempurna. Jadi umpama Nabi ra rada uraan bahaya sekali. Napa? Nah, sampean kan gak ngarah wong darani pangeran. Suntune coplok, pancang, kukulen. Orang tuh gamane darani wali keberatan. Jadi sudah pokoke darani wong saleh keberatan, paham. Terus soro fisiknya gak menarik untuk dikultuskan, paham. Gak menarik untuk napa? Dikultuskan. Kukulan, irunge pesek, kriting, wong harus gak tertarik ngutusno napa? Gak tertarik. Kanjeng Nabi ini ganteng. Dan itu sampean tak ceritani. Sayyidina Umar itu berpuluh-puluh tahun derekno Kanjeng Nabi. Dan beliau sahabat yang setia. Begitu juga semua sahabat. Padahal mereka dahar bareng kayaknya. Ya dahar bareng. Ya ngerti tenan nek Kanjeng Nabi ku kawin. Kawin artinya ngumpuli wong wedok. Padahal kawin artinya ngumpuli napa? Wong wedok. Dan beberapa sahabat ya roh tenan nek Kanjeng Nabi badhe teng ghaib teng tempat pembuangan air besar nggih derekno. Itu tahu betul. Tapi tetap aura kesempurnaan Rasulullah itu luar biasa ya. Aura kesempurnaan sinten? Rasul. Sehingga ketika Nabi itu wafat, nggih, ketika Nabi wafat, itu Sayyidina Umar jak mampang-mampang. Siapa yang bilang kalau Muhammad mati saya bunuh? Innama huwa yunaji rabbahu kama yunaji Musa rabbah. Kanjeng Nabi saiki lagi topo kaya zaman tapane Nabi sinten Musa. Karena Umar gak percaya orang sesempurna itu, seganteng itu, seperfect itu kemudian hanya dikatakan mati kayak kita itu gak percaya. Ya sudah, dan itu rata-rata sahabat cara berpikir kayak Umar.
Sehingga lama sekali Nabi sangka wafat disarekno. Karena ada kontroversi ku kapundhut apa munajat saking sempurnane Kanjeng Nabi. Nah, sampeyan mati tek wong mesti yakin mati tek niku. Wong mesti yakin nek sampeyan mati nggih mati ten. Orang enggak akan berpikir macam-macam. Malah ono sing kandha, masyaallah akibat gizi buruk iki kelimake. Akibat gizi buruk ini kenapa kelima? Orang gizi buruk toh. Abu Bakar melihat pertama wajahnya Rasulullah itu kaget. Beliau ngira umumnya orang meninggal itu pesona wajahnya itu rubah. Tapi pada Rasulullah itu sama sekali tidak. Sehingga Abu Bakar ngendikan faqabbala bina jabinahu wa qala tibta hayyan wa maitatan. Ya Rasulullah, betapa gantengnya engkau, indahnya engkau, tibta hayyan wa maitatan. Engkau tetap ganteng kok zaman sugeng. Badhe kan Abu Bakar cara saniki napa ngambung Kanjeng Nabi kalian ngendikan tibta hayyan wa maita. Niku Abu Bakar terus metu. Niki ben sampean ngertos ya. Metu pidato di depan umum termasuk Sayyidina Umar yang mendengarkan pidato Abu Bakar. Yang paling aneh dalam pidato itu adalah Abu Bakar langsung pidato amma ba'du mangkana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Bukan kotufi ya, Abu Bakar bilang qad mata. Siapa yang menyembah Muhammad iki lho Muhammad wis mati. Wa mangkana ya'budu wa fa inna wa hayyun la yamut. Sing nyembah Allah, Allah iku urip ora bakal mati. Dal saumur-umur Abu Bakar gak tahu jangkar Kanjeng Nabi. Saurip-urip Abu Bakar mesti muni ya Rasulullah. Jadi sekali itu saja demi tauhid Abu Bakar jangkar sinten Kanjeng Nabi. Jadi semua riwayat mengatakan mangkana ya'budu Muhammadan. Tidak satu pun riwayat yang Abu Bakar ngendikan mangkana ya'budu Rasulullah. Jadi dijangkar mangkana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Jadi pakai bahasa yang vulgar sekali, yang kasar sekali. Demi isbatut tauhid. Demi napa? Isbatut. Sapa sing nyembah Muhammad iki lho Muhammad wis mati. Wa man kana ya'budu wa fa inna wa hayyun la yamut. Sing nyembah apa iku urip selawase. Akhirnya sumatala ngene ku wa Muhammadun ila rasul qad khalas min qablihi rusul afa immata au qutila. Itu hebatnya Quran. Quran tidak hanya bilang afa immata, jika Muhammad itu mati. Mati itu kesannya masih bagus, au qutila atau matinya terbunuh. Terbunuh itu kesannya kan tidak sakti, tidak dilindungi, tidak hebat. Loh, orang mati terbunuh itu kan kesannya tidak sakti, tidak dilindungi. Gamane hisipe ngobos, paham ya? Nganti ono kiai nganti mati dipateni kesannya kan hisipe napa? Ngobos. Dan itu kan citra yang tidak menguntungkan, paham ya? Tapi nak kiai ku ahli tauhid kudune bangga. Citra-citra yang tidak menguntungkan gini kudune bangga. Piye wae dadi ana isbatut tauhid. Jadi Kanjeng Nabi juga diandekan au qutila atau matinya dibunuh. Ingkolabtum ala aqabikum. Apa kemudian kamu tidak nyembah Allah mergo kecewa duwe kekasih sing matine ora sakti kutila napa? Kutila dibunuh. Iki luar biasa. Makanya Nabi itu Sayyidul Awwalin wal Akhirin ila yaumil kiamat. Karena beliau itu menjadi korban dengan tanda kutip korban konsep ketuhanan. Jadi gara-gara ben tauhidnya mantep, dia ini jadi nabi paling sempurna tapi paling ora sakti. Paling ora napa? Sakti. Isa walian dianggap nabi paling sempurna, akhirnya kebablas di Tuhan. Niku tunggale misale kados mulane kula nuwun ndonga teng pangeran. Muga dadi kiai ora sempurna nganti mati. Di wong nak sing rapati cocok mamang Gus Bae bener ta ora. Ben saingan, ben nonton kompetisi. Ora apa-apa. Kena ora percaya ngalimku ya sinau, gak apa-apa to kompetisi. Napa? Jelas aku hafal Quran, hafal ribuan hadis. Dadi nak kowe nyaingi mbek juz amma. Utawa mbek hadis arba'in Nawawi. Ya iku atok ngaji wae, paham ya. Ora usah kompetisi. Jadi fair ndak apa-apa. Coba sekarang berapa tragedi hukum sosial yang dilahirkan keluarga kiai besar yang dikultuskan, sehingga hal-hal yang salah masih dihusnuzon, padahal jelas-jelas nopo salah. Tapi nak teman kiai gak biasa-biasa man kados kula. Lho kula nganti saniki sering teng pasar, marang teng pasar. Pertama riyen do diloro. Gus, kok aneh jenengan piye? Wong alim kok ning pasar. Jawab kowe aneh kowe. Lah aneh piye Gus? Wong bodho nyual wong alim. Nak kowe darani wong alim ning pasar aneh. Kowe ya aneh. Wong kowe ngaku bodho kok nyual wong napa? Nah, berarti aneh kula. Karuan aneh kowe to.
Jadi sebetulnya masyarakat cara nyoal kita ini paradok. Tidak apa-apa, kita sebagai ulama di salah paham itu tidak apa-apa, akan baik-baik saja. Paling banter wong gremeng. Soal kiai sinau terus, semua mah kok sinau. Mau kiai kedunyan jadi kiai kedunyan, manusia namanya cangkem luweh sekian. Paham? Dan ini perlu kula aturaken. Au kutila atau Muhammad itu matinya terbunuh. Dan itu dibuktikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Yahya Zakaria itu bukan sekedar mati, tapi dicincang. Semua riwayat mengatakan Yahya Zakaria itu matinya dimutilasi, betul sekedar mati, dimutilasi, dicincang. Tapi itu tidak mengurangi ketauhidan. Artinya ketauhidan gini. Wong-wong Indonesia itu kayak kadang ono aneh, darani jaduk nek wong dibaca ora cerdas. Padahal kita tahu, misalnya Nabi Yahya Zakaria dicincang. Orang akan yakin yang mati itu hanya jasadnya saja, karena roh tidak bisa dicincang. Roh itu tidak bisa apa? Dicincang. Jika kita yakin bahwa orang yang mati syahid, seperti Said Hamzah, itu matinya dicincang oleh Wahsy, dimutilasi oleh sinten? Wahsy. Kemudian diperparah oleh Hindun, dikunyah-kunyah jantungnya. Tapi cara Allah ya masalah. Hamzah juga agak ngeluh karena rohnya Hamzah langsung di surga. Karena roh tidak bisa dicincang. Anda kalau melihat teori itu, tidak ada ngenes mboten enten. Wong sing mati dicincang, dimutilasi itu tidak punya masalah dengan Tuhan karena rohnya langsung di surga. Mulane ketika Kanjeng Nabi ketika beliau marah-marah pada Wahsy, tidak mungkin orang kayak Wahsy dikasih tobat Allah karena membunuh kekasih Kanjeng Nabi ini itu Sayyid Hamzah. Tapi apa kata Allah? Laisa laka minal amri syai'un. Kowe ku ora duwe kapasitas mat ngatur-ngatur aku. Aku tetep pangeran, napa? Aku tetep napa? Pangeran. Ora iso atur-atur kowe. Pepeh kowe mangkel Wahsy terus Wahsy ra tak kei tobat ra iso. Malah pangeran jar, sing diparingi tobat malah Wahsy. Di Nabi ku pusing, wong paling digedhingi, paling diwasutno, malah masuk Islam. Mulane kiai-kiai nak masukno santrine, kok santrine dadi kiai, ora mandi ra apa-apa. Karena dalam konteks ini ramanti yang baik, paham? Santri kurang ajar, ilmunya ra manfaat. Dibeli ra mandi kan malah bagus tuh. Ternyata ilmunya manfaat. Ya kayak Nabi nate masukno Wahsy, malah yang masuk Islam sinten? Wahsy. Sampai saking basariyae Nabi nak ketemu Wahsy kon mirip. Mergo eling-elingan Sayyid sinten? Tapi suatu saat Nabi itu pernah senyum-senyum sendiri. Ditanya oleh sahabat, kenapa ya Rasulullah engkau senyum-senyum sendiri? Jadi ini Kanjeng Nabi, sungguh Allah itu Maha Rahman. Orang yang bunuh dan yang dibunuh itu sama-sama di surga. Terus kenapa ya Rasulullah? Itu tadi Sayyid Hamzah posisinya itu yang dibunuh. Kenapa yang dibunuh? Tentu beliau di surga atas nama syahid. Setelah Wahsy bunuh dia tobat dan dia jadi sahabat yang baik, nanti juga di surga. Jadi gamane Sayyid Hamzah nak ketemu Wahsy pas ngopi teng swarga. Paham ya? Kira-kira jagongane ngeten. Lho sih kok ning kene? Iya aku bariku terus tobat terus mlebu swarga. Ya matur nuwun sih kowe mempercepat swargaku. Lho iya. Kita kan yakin orang yang mati syahid itu langsung masuk surga. Siapa yang bikin mati syahid Hamzah? Wahsy kan. Berarti Wahsy memberi kontribusi pempercepatan Sayyid Hamzah masuk napa? Swarga. Mulane jare Kanjeng Nabi sampean antarane Qotib mek Maktub padha guyon ning swarga. Mereka Hamzah dipercepat kesurgaannya oleh sinten? Wahsy. Dan Wahsy akhirnya menyusul. Dia tidak masalah, bisa saja Tuhan menciptakan demikian. Dan itu banyak dalam sejarah sahabat. Berapa pembunuh orang musyrik yang akhirnya menjadi pahlawan Islam, kata Khalid bin Walid, Umar. Itu mantan-mantan pecundang sedanten. Toh akhirnya mereka di surga. Mana kan di Nabi nak ngatur tiang, gawe konstitusi itu paling bingung. Kau sering dipisoi, bulik-bulik ini. Sampai nak gak roh larane dadi Nabi, roh sampai nak menarap-arap syafaat. Parah nggak sampai Islamnya parah. Lah mau tuh salat ping 100 sik arep-arep napa? Jadi karepe sing dosa sampean, sing mesum sampean, tapi sing kangelan ora-ora masar goleki Kanjeng. Kanjeng Nabi ra melok mesum kon goleki sampean. Uteke lho ora cocok. Antara kula ben disiksa ngono sapa. Hindun niku gadah anak namine Khandullah. Hindun itu Nabi Sufyan. Sampeyan tak critani. Hindun niku duwe anak jenenge Khandullah, bojone Abi Sufyan. Walhasil Khandullah itu mati teng perang Badar. Zaman itu orang yang paling hebat dianggap termasuk Sayyid Hamzah.
Sehingga Hindun dan keluarga itu mangkel. Sehingga Wahsy yang budak itu dididik khusus spesialis hanya untuk bunuh Hamzah, hanya untuk bunuh Hamzah. Jadi sebetulnya beberapa kali kata Wahsy, saya beberapa kali punya kesempatan bunuh Umar, bunuh ini itu, tapi saya kompensasinya sama Hindun hanya kalau bunuh Hindun